Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwas selwasaning Gusti ingkang ngababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasariro, dumateng panjenengan sedaya sakulawartine sagung duwadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung klodheng sagung fatwanipun. Para sepuh pinispa ingkang daat pinundi-pundi. Nuwun inggih. Ingkang menulya panjenenganipun Bapak Beni Setiawan Ibu Devi Susanti minangka ingkang mengkugati. Boten kata lumpen dumateng para kadrang srena budaya saking keluarga Sandiwara Barungan Madya Budaya. Yang misil saking Tlatah Prambatan Lor. Ingkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Bambang. Ugi para lenggah ingkang pantas nampi pakurmatan. Alhamdulillah. Titiari kalenggahan parjan punika saged nyawiji mangayu bagyo wontenipun adicara tasakuran walimatul hitan. Putra saking panjenengan hamung katinun injih Harga Rizky Setiawan. Kianggenipun lampahi hitan lumampah kanthi lancar ujung selamat kali serubito nering wikoro dengan enggal jangan wis dadi kasunyatan tumekamu ring papan pahargyan tak antu-antu ora kaliya ana tetembungan kae ngudharasa babakan bebrayan ana kinaran garwa sigarane nyawa. Ning kasunyatan iki tak punggel apa kang dadi rasa katresnanku marang sliramu. Awit iki dina aku pikantuk cecala utawa nawala tiban kang ateges awak dhewe merati tresna pangadeg adicara pangruwatan netepi adating tanah Jawa. Mula saka iku iki dina kasunyatan waloka wae. Sajak ora kepenak anggonku nampa jejibahan awit ana tetembungan sapa kang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kae kudu piyai kang sepuh, ora mung sepuh yaswane uga sepuh babakan kawruh. Sajak tetembungan kaya mangkono awak dhewe iki dina durung diwenehi wiji kang ateges awak dhewe durung tau sinebut bapa utawa biyung. Aku njaluk wawan rembugmu supaya nampa jejibahan iki kanthi syarat sarana kaya apa? Matur nuwun sanget panjenengan sampun pitados dhateng kula. Kaya mangkono, Bu. Lah yen to panjenengan menika sampun ngendika yen babakan pangruwatan ki kudu biayi kang sepuh. Lho kenging menapa kok boten ngagem ego pratika to, Kakang? Sing ateges Nggih jumbuhake kahanan ing tanah Jawa to. Menika lak wonten to sesebutan tiyang sepuh yen Kakang yen ning Jawa iki karan apa? Kinaran kaki. Lah yen wadon Sinebut nini. Lah niku ingkang kula kajengaken lho Kakang. Aturmu kaya mangkono mbukaing pamikiranku yen to nampa jejiban syarat sarana nylamur laku kahanan ben ora nguciwani apa kan dadi panyon kang megugah. Yen kaya mangkono iki dina awak dhewe ora sinebut Raden Pentul kelawan Raden Pentul. Sulih ganti jejuluk Kaki Legaya adalah Nini Legaya. Sarujuk pinemu panjenengan karan Kaki Legaya Soni Legaya. Nanging kok malah capet-capet kula mireng perenjak ganter-ganter sak njawinipun griya to Kaki. Sasmitaning winases ana ing tanah Plu Jawa yen ana perenjak ganter-ganter bakal tau tumuju sak durung rompo. Kentereng to
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatana tamu tumuju sakjroning rompoke awak dhewe sajak ora kaijenan tak sawang sakeluarga kae. Mbok dipun dangu kersanipun terwaca to, Kak. Kaya mangkono. Nuwun sewu, Bapak. Boten ateges tamu kahanan pahartyan punika kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Bapak Beni Setiawan, garwanipun Ibu Devi Susanti, saking tlatah Singocandi, kagungan putri Vio Permata Arnelita, kalih adik Arka Rizky Setiawan. Bapak Beni Setiawan, Ibu Devi Susanti. Kula pun kaki legeye dalah punika sisian kula Nini legeye. Anggenipun panjenengan keluarga saking tlatah Singocandi tumuju sakjroning rompok kula mengku wigatipun napa punika? Ngeten kaki legeye. Kula niki sepindah suatu rahim kaping kalih ajeng nitipake putrinipun lan putranipun Bapak Deni Setiawan marang kaki legeye. Ajeng dikang ngruwatake. Nuwun sewu Bapak Beni Setiawan Ibu Dewi Susanti. Anggenipun panjenengan sak keluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih. Bu nggih. Mengku wigating titiari kalenggahan bilih panjenengan sak keluarga netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra kalih cacahipun miji putri saha kakung. Kenging wastan nandhang Sukerto Kedini Kedono. Pun paturaken dumateng kula sosian kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Makwasa Lukar Sukerto putri putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Kedini Kedono. Anggenipun panjenengan pasrah putri panjenengan saha putra dumateng kula sosian kula napa sampun ikhlas lahir batin. Sampun lahir batin. Ikhlas nggih, Ibu nggih ikhlas. Nek ikhlas putra putri panjenengan berdua tampi. Bapak Beni Setiawan Ibu Devi Susanti, panjenengan ampun alit ing galih. Pilih putri putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapur samangga dadosaken putri ingkang solihah putra ingkang soleh ngabekti pakandanipun musapa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Sak sampunipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan dumateng kula sisian kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhan napa cekap dados wigati panjenengan. Sampun cekap nyuwun kondur. Sajak panjenengan wonten dalem tasih kathah pakaryan kula tansah sugeng derang kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki. Nini legaya. Aku ngrasakno omahmu iki aku bingung kok. Kepiye? Ate ajeglang. Kudu gledak kae aku. Aku tak kandhani nggo ganjel. Masang keramike kok ya ora rata. Nini legaya. Jumbo marang kahanan yen to kasunyatan iki dina pinaringan nugraha saka Gusti Kang Nyono ora kanyono. Sinampiran jejibahan, ha? Aku kira diguyu anakmu. Kok bisa? Menawa mbayangno mbokku kok iso kaya apa, Nduk? Sik. Piye? Yo mesti kowe sing nutukno iki. Lah nek disawang ngene ya kaya angka 10. Lah iya mulakno nggih ora wani jelasno. Gandeng pekewah karo aku. Kowe ku mbok nek aja nganu mbok ngrasani mbok sing mojo dibaten. Guyune kaya guyu batin kok. Aku yo perasaan to. Bunga nggih wonten nganu nggih Kaki. Dan iki wau sekawit aturipun Bapak Deni putranipun gadahi sengkala. Ning iki dina sliramu ya eling lho. Aku ngrungokno anakmu sing siji iki lho. Piye? Iku mono batek iku. Pun maem dereng. Sudah. Lah sampean wis maem. Temenan. Goroh. Kok perutnya kerucuk-kerucuk? Ah, wong aku krungu nganti tekan kene kok muni wis. Kowe ku ape iku lho bentuk baru kok ape mbok nguyah lho. Kok ya pipise. Ini lagi. Dalem. Ora kaya tinggopo kasunyatan Singocandi tumuju sakjroning rompok awak dhewe iki ya sajak kapara adoh.
Angge. Ora ketang kaya ngapa wong jenengane duwe anak anyar iki dina. Ayo. Ya toh? Heeh. Aku ya duwe beras segelas kok kaki ning mburi. Isen aku nak ngucap. Aja ndek buka to iki dina. Padene rene ra nggawa dadah kok. Ah mongko awak dhewe iki akeh tirakate. Aja. Ning ora Aku kaya gak di ngopo. isin. Aku ning mburi kae ya ngerti nek Apa? duwe telo ning pamungkuran ada jabute sawetara. Kok nak ganyong ya aja kaget ya. Tak aku nang mburi iki anakmu Ja. dijak ning nggon pawon mbok ora ketang kaya ngapa wis sawetara kae mengko iso godhog telo. Tak jake masak ya. Wes nak ngene iki. Wes tudo ambekanku Senin Kemis. Alah yo. Iku mau lho kewane sapa lho ya? Lah wong kewan kok ya dlanyaan ning omahe wong. Ki mau wedi, Dok. Wedi kowe? Walah, ora wedi nek nyatane nyengkawet karo aku. Ayo. Wis abot-abote duwe rasa tanggung jawab. Diboboti bocah loro ya piye ya tak gendong tak indit iki mau. Lah kan bapakmu ki mau lho, Nduk. Pamitan lunga jabel tela kok ya ana yaene ora mulih-mulih. Wancane wong tua kebangetan temenan kok bapakmu iku. Tak rasak-rasakno rumah saku kok rasa tanggung jawab iki lho menyang ngendi. Wong tak goleki ngalor ngidul ngetan ngulon. Ketara bojo nganti kaya ngene kok ya randang mulih-mulih. Wong lanang kok ora arti. Digoleki wong wedok ngalor ngidul ngetan ngulon kok ya ora ana. Ngono kemang pamite lunga jabel tela. Wong trima jabel tela rong wit ning mburi omah kok ya ora mulih-mulih. Ancen kebangetan temenan. Wis areti ngono lho tak ijono ning kene wae. Lah wong trima jabel tela lho Bu rong wit. Teng mburi kok ya ora mulih-mulih. Aku leh ngomong ta ora. Bangetan temenan kok. Pak Beni mau nyogati apa ta? Wis kana luru elon aku kok ora susah. Luru elon kana. Oh ngomong kok aku sak kecap durung ana kowe wis pirang-pirang kecap. Sampai kecap entek. Lah trima ape ngomong atik kene atik sing ngambekan nganti Senin Kemis ora mbok rasakno. Janjane iki ana apa lho? Aku ki ning mburi nganti durung kok iso nang jabut Sik telo. golem plaku tek kok minak jinggo ngono ngene ngono ku maksud tempiye. Iki aku piye Agus janjane iki Gus? Ayo tabuhane minak jinggo niki piye malah. Kaki legaya apa minak jinggo? Rene lho kaki tak kandhani. Iya. Aku kuwatir nang ngene kowe ketok cendik. Lah aku jejer kowe dingklek. Mbak Pak Deni ki mbok piye leng pelur iki mang. Ini legaya. Aku ki mau ngene lho kaki. Lak lagi wae masakno anakmu ning mburi to. Kaya mangkono. Lah dumadakan ki mau ana kewan sing gegilani kawujudan macan lho kaki. Lumebono sak jroning rompok. Iya. Ngoyak-ngoyak anakmu sak karone. Bocah sak kloron. Kowe mau ya dioyak. Heeh. Apa nang dioyak apa nang? Apa mau jajale? Barongan. Hau. Terus aku ki mau mlayu lho kaki. Mlayu ning ndi meneh? Mlayu ning gubuk kae lho sing cagake mok siji.
Gubuk kae nek goni wong telu. Heeh. Bokongku ketok malah disograk. Kono iki ora karek terus piye meneh? Ya aku mlayu akeh iki meneh. Mbok ning kono aku ya piye-piye wong duwe rasa tanggung jawab bocah loro lho Kaki. Mbokmu mau melayu apa? Sing jawab ki sing jujur. Mlayu kandhane. Melayu? Kowe iku lho resih ancen kok kowe iki ngrasakno ora percayanan karo wong wedok. Aru mangsaku kowe dadi bojoku ora tau melayu wong glundung. Rene durung bar lek ku cerita. Ning ndi kowe? Aku mlayu ning tebunan. Aku mlayu ning tebunan ku malah sak hektar iki ya kebangetan tukule muk siji. Ya tetep dioyak. Ya dioyak wong ketok. Lah aku mulai ki mau goleki sampean lho Kaki. Lah ning omah kok ora ana sampean ki mau lho ning ndi ae. Aku njaluk pangapura. Piye kok njaluk ngapura lho? Kosek tah ndeklik terus kok. Ha iya, aku mau nang kono ya bingung kok. Aku joget ya tungkakku loro. Kemal nganu. Iki jarak apa piye? Ke dia penyakit asam aurat. Wis kasunyatan iki mau aku ram jupuk wujuding telo. Mergo Lah, aku terus? kelingan buka lawang butulan bocah sak kloron kae nandang Sukerto dipasrahke marang awak dhewe. Mula saka iku aku jupuk wujuding janur. Alah ya Kaki. Lah wong ora entuk telo kok malah entuk janur. Wong beras sak gelas wis ditumplekno macan malah mulai-mulai malah nggawa janur ki arep mbok nggo apa? Ini legeye. Piye? Eling lawan napa kang dadi dawuhe Bapak Beni Setiawan Ibu Devi Susanti kae. Yen to anake sak kloron kae nandang Sukerto. Oh iya Kedini Kaki. kedono. Iya, Mula saka bener. iku mangerti yen to sejatine janur ana ing tanah Jawa kae mengku werdi. Cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Lumantar guna katiasan janur kuning iki wis tak paringi aji sangut. Iya. Bakal tak kalungke ning janggane ngono. anakmu sak. Kene lho, Nduk. Kene, Nduk. Kene ning tengah. Iki ape diparingi aji sangut karo bapakmu. Ben iso njaga keselamatanmu ya, Nduk. Malah ngono, pas Ini tiba lho, ketiga. Wis dadi kasunyatan yen to nur utawa cahya nyawiji ning jeroan ragane anakmu. Mula bocah sak karone kae katon cemlorot Iya, pasuryane. Kaki. Kabeh wis kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula saka iku ewange manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya. Anakmu bakal tak lukar Kaya ngono, Kaki. Dalem Kaki. Wis dadi kasunyatan yen to bocah sak kloron ki wis kalukar Sukertone dadi bocah kang suci Nggih. ora disengkala apa. Jumbuhake kanan yen to iki dina dadi anake kaki legek lan ini legeye. Nggih. Bakal tak paringi jimat sifat kiandel ganti jejuluk. Menapa menika? Sing wadon kae perawan jlagur, Nggih. sing lanang Joko jlagur. Oh, ngaten. Perawan kae mujuti jiwa raga bocah wadon kang suci. Heeh. Yen to Joko uga bocah lanang jiwa ragane kang suci. Heeh. Yen to jlagur besok bocah sakloron bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangkane kang dhuwur. Mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, Kaya mikul ngono. dhuwur mendem jero marang utawa sakloron kang ateges ngabekti kang ngukir jiwa lan ragane. Nggih, Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Vio Permata Arnelita. Perawan jlagur. Arka Rizky Setiawan. Joko Lagur. Kaki legeye. Ini legend. Aku yo matur nuwun banget gandeng anakmu sak karone iki mau wis kok ganti jeneng. Kaya Ben ora mangkono. dingerteni karo tangga teparo yen iki mung anak Wis dadi titipan. kasunyatan. Ning sampean yo aja enak kabeh enak to Kaki. Kang ateges. Bareng dikei momongan terus sampean lali rasa tanggung jawabe. Tembungmu kaya mangkono saja nggugah yen to aku iki dina Lah, jejere wong nggih tolanan. to. Mangerteni kanan kan kaya mangkono wis iki dina awak dhewe ora duwe apa-apa. Lah nggih. Palilahmu tak kantiyo ning kutha raja, budalku ngupadi pangupa jiwa iki Iya. dina, sliramu tak tinggal kelawan anakmu sak kloron apa ya wani. Api-apian aten aku goleke kanca rowang ben ngiwangi jaga keslametane anakmu lanang. Pungkasing tembung iki dina bakal tak wujudi ning nyelamur laku akahanan ora teges aku njaluk kanca orang tangga teparo. Kaya Pangretya ngono, kadang Kaki. tuwa papat cacahe bocah sang bakal tak Nggih. wujudake. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah
amarah aluama. Mutmainah. Ya hamarah halu amah lan kowe mutmainah yen to sekait ke badan tak cipta dadi badan kasar mergo iki dina aku ndelok guna sabiyantu iki kabeh tak kon njaga kadangmu anom sak kloron uga dadi kanca ing nek apa sagu kir en sagu jaga aja nganti lirwa sak kedhep ing netra ini lege lek kongen anggonku pati pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga keselamatan anakmu prawan Jlagur Joko tak sampirno ning Bunda ning aku meling marang sliramu yen to sewayah-wayah iki dina ana bebaya ana sakjuring rompok sliramu ora bisa muntasi ngedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjuring rompok nini badhe kula estokaken sewang-sewangan andung selamat nini legi
Supaya amarah alu amalan kowe ngger mutmainah. Nuwun ngapunten. Iya, tak kei ngapura ana apa to ngger? Perawan celakur lan Joko celakur. Heeh. Ilang Nini. Anakku ilang. Mutmainah. Mutmainah. Anggun mau matur kalawan simbok ki mau tak rungokake tenanan lho ngger. Tak kira gawe bunga atine simbok. Nanging kasunyatane kowe iki mau gawe gelane atine simbok Mutmainah. Yo kene aku iki mau wis percaya kalawan kowe kabeh supaya jaga keselamatan kandangmu anom. Kok malah kanthi leru to Mutmainah. Kanthi kandangmu anom ilang. Tamangka lho ngger. Bocah loro iki bocah titipan. Sing kudu tak ruwatan tak kula wenah ning papan kene. Nanging yo kene kowe iki mau ora bisa jaga keselamatane kandangmu anom sakarone Mutmainah. Mula kuwi aku karep njaluk rasa tanggung jawabmu Mutmainah. Amarga kowe sing duweni kaluwihan gondo pangrasa. Apa kowe saged balekake kandangmu ana ing papan kene Mutmainah? Yo, yen pancen kaya ngono ucapanmu bakal tak ugemi. Nanging rikala dhisik bapakmu mati-mati kalawan simbok. Yen tak ana bebaya apa wae ning rombok kene kok simbok ra bisa nanggulangi. Simbok kudu ngedruk lemah kaping 3 mula ya ngger. Ayo bareng-bareng meminta nang ngersane Gusti Kang Akarya jagat supaya bapakmu enggal-enggal bali ya ngger. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jambang bainipun kaki legaya wonten pundi dunungipun mugi-mugi enggal-enggal kondur. Kaki legaya. Ini legaya. Dalem kaki. Sejak iki dina anggonku ngupadi pangupa jiwa. Nggih. Durung wae entuk pakaryan kang gumathok ning Yogini. Iki dina aku nyawang pedhot limano sanuwuring rompok awak dhewe. Anggonku bali nyandung ngrimpet mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih jroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene janjane ngono kedadean apa? Kaki Ini legaya. legaya. Kula badhe matur mawon rumaos sajre sanget. Amargi kalepatan kula ageng dhateng panjenengan kaki legaya. Yen to saben dinane aku bali kok papat lawan esen guyumu. Ning iki dina pitakonku tangismu kenapa? Menika babagan putra panjenengan kekalih kaki legaya. Prawan Jlagur Joko Jlagur. Putra panjenengan kekalih dinten samangke anes kaki Bocah sakloron ilang. Lurus kaki. Ampun duka kaki. Kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan. Dene iki dina aku ora duka marang Kaki. Jopine ora rata kaki aku tinatiba. sekawit keselamatan kadange anum sak kasampiripun. Ing kasunyatan iki dina bocah sakloron kae muncul seketa dampar Kula kamar. nyuwun pangapunten kaki legeye. Ini lagi. Dalam. Aku ora kuwowo nyawang sliramu tawang tangis kaya mangkini. Kaki. Anggonku duka iki dina tak candhek. Lajeng kados pundi kersanipun putra panjenengan kondur wonten mriki kaki. Aku nglengkono yen to kabeh kae mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula saka iku Pripun kaki? candhek anggonmu tawang tangis tata jroning atimu. Yen to kasunyatan aku bakal budidaya baline bocah sakloron kae. Ing iki dina pandongamu marang Kang Kuwasa tak kandhi. Kula nyuwun pangestunipun panjenengan kaki legeye. Ongganing Sang Karawuja. Sophia amarahal wamalan kowe mot main. Nggih, kaki legaya. Ora tamu ing kanan yen to kasunyatan kadangmu sakloron kae. Purja saka dampar kamandan. Aku njaluk tanggung jawab kabeh. Nggih. Yen to iki dina ora teges aku ora duka ning kasunyatan abotane sakure pundakmu merga baline bocah sakloron kae ora kali omong jenengku kabeh kudu balekake ana ing pangarepan. Mula saka iku, Mir, mutmainah kang duwe aji ganda pangrasa lan panglimunan. Nggih. Cucuk laku tak sampirna ning pundakmu. Kanthi palilaku iki dina enggal budhalo, Mir. Nggih, kaki legaya. Supaya hamarahal wamalan kowe mutmainah. Yen tos kawit jeneng sira tak utuh padi kadang nyatan kewan kegrisi yang pangrepanku iki kang nyidra kadangmu anom ya. Nggih. Yen kaya mangkono banget panerimaku. Kasunyatan iki dina jeneng kowe kabeh tak cipta dadi badan kasar bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu anomna sadurung go karepane kewan kegrisi. Nggih, Kula kaki saka legaya. iki, Mir. Manjing jiwa lan ragane Prawan Jlagur Joko Jlagur. Nggih, kaki legaya. Mandeg-mandeg satria-satria teja leksana tejane wong aran katon gemlundung kok krigel malang-malang lir kadyondo. Kosat-kosat nang tengahing marga cato tengahing prapatan. Yen to iki dina kewan gekiri sing pengarepanku bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasana mau, Mir? Paungan, Iya. tambuh marang aku. Tanah Pulau Jawa iki ora ana loro
Uga telu. Ya mung siji aku. Sing kena diarani Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Raden Gembong Kameja sing dadi aranku. Balik sapa gedhe dhuwur? Saka ngendi papan bangunanmu? Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Dasar bonyok. Ento jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawa ning adeger pangarepan. Ora kalios pone tanah plu Jawa kaki legek kang dadi peparap. Wilah alah. Ngiras pantes kebeneran. Kowe bisa adu arep karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ing tanah Pulo Jawa jatang panganan Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Kagileg Ana paron. haning yo gene. Aku munggah gunung. Mudhun gunung. Ketlarang-larang ana ing desa Singo Candi kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Beni Setiawan. Dalah Ibu Devi Susanti. Ibu Devi Susanti hang duweni putra loro cacahe. Vio Permata, Arnelita, dalah Arka Rizky Setiawan. Sing kena diarani bocah kedono kedini. Haning yo gene. Tak dadah kala mangsa. Tak krimah-krimah ora bisa ajur. Tak gigit-gigit ora bisa lembut. Rasane panas, pedes, perih. Kowe apa sebab kageleg? Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Dadi derdasat ing rompok ora kali apa kal gawe manggon netepi jadhang pangan uti sing Bapa Adam kang nandang Sukerta. Kasunyatan mangerteni yen to Bapa Beni Setiawan Ibu Devi Susanti kae duwe anak nandang Sukerta kedini kedondek goglok wis dadi jamak lumrahe. Ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta apa lali nalika babat alsa ning tanah Pulo Jawa. Ento anggonmu goglok apa kang dadi jadhang pangan uti sing Bapa Adam Ibu kang nandang Sukerta nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Yen lali-lali ora karuwat sengkalen. Amangka iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta mangerteni bocah saklorong kae kinalungan janur kuning ning janggane. Apara tak paring ngaji sanget kang kae jabatane Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges bocah kae wis dadi bocah kang suci ora ndek sengkala. Nek goglok nek mangsa iki dina ora gawe adem sakjroning waduk, kasunyatan gawe sengsarane sakjroning kokarpam. Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Lah ning mangerteni kanang kang kaya mang tak jaluk kandaris. Ya iki dina aku njaluk baline bocah sakarone kae tanpa gedhe ciri sawiji. Yen to iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta mesti wae bakal tak sembadan. Kagileg Ana paron. sugih kendel bondo wani. Wae wani njaluk putramu suwes jroning gua karep aku. Apa paitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta njaluk bebana, njaluk tetap busan minangka gandine putramu. Apa sagum nangkani kageleg? Enteng sinangga abot anggon bakal mulungake anak kono sakjuring kukan. Tinimbang ana utang ludra ka ambalan kabeseteng Gembong Kamijaya dadi Sri Bathara Kala Glap Sayuta tetuane bocah ireng cemane luka sakambraning dudu jagaling manungsa. Sandine ing tanah Pulo Jawa memayu ayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi kelawan aku mung tinitah ing alam donya. Syarat sarana baline bocah sakloron kaya yen to ing donya iki kawujudan mesti wae bakal tak cepakake apa kang dadi panjalukmu. Kebyaring donya iki dina bakal tak cepake uger aja njaluk tumreng lintang lawan rembulan. Kageleg Ana paron. rungokno gobokmu lan lekno mripatmu. Aku ora njaluk gebrek ing donya iki. Rehne aku njaluk gandine putramu. Raga kekandelan nyawa sing kepanjenengan sukma. Minangka gandine raga kekandelan nyawa sing kepanjenengan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacahe. Kowe sing kapisan. Sing kaloro beras rong fitrah sak bumbune. Sing katelu muri putih rong dedeg rong pengawe. Ora esuk ora sore yen kagileg saguh ngujuti panjenengan Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Putramu bautake kagileg. Sajak ngemu pralampita anggono ndek panjalukan pitik seta wujude gantine jadhang panganmu kanggo ngedhemke ana sakjroning wadukmu. Beras fitrahan nyuceni jiwa lan ragamu yen to murip teh kanggo buntelmu sewaya-waya madhep marang Angkuwas. Kawujudan apa kang dadi panjalu. Matur respone tanah Pulo Jawa kena ndek enggal mutahno anakku ndo sakjroning Gokarpa. Kagileg Ana paran. yen mangkono panjalukanmu ora usah kesuwen. Saiki putramu suwes jroning Gokarbaku.
Ananging kaki lege. Eling-elinyo. Aja kanthi wani-wani mlenjani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Yen kaki lege wani mlenjani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Tron pitu bak tumpes kaki lege. Iki dina apa kang dadi panjalmu mesti wae bakal tak sembadani. Yo, mundur jangan tambano. Bakal tak tambani kandhas sekali. Dadi kedadean. Yen to kasunyatan aku bali kelawan anakmu, kaya wingine tanpa gethek ciri sawiji. Lah iki mau jane ning ndi to Kaki? Ora tak Iki- selaki jroning Iki atiku. nyata-nyata anakmu kok Kaki Cekalungan Janur Kuning. Kasunyatan iki dina Matur nuwun. yen to iki dina kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap Nggih. Sayuta. Wasaka iku kanthi pandungamu kaijabah dening Gusti Kang Maha Rahayu bali kaya wingi. Ngaten Kaki. Nanging kok atiku rumangsa bungah ya rumangsa susah. Babakan. Bungahe anakku wis ketemu. Mm-mm. Lah iki susahe kok aku krungu prenjak ganter-ganter ning ngareping omah iki jane ana apa to Kaki? Tak saweng saka kaduan kai ora samar Popo Beni Setiawan Ibu Devi Susanti keganjangan tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lege. Ora pangling Bapak Beni Setiawan Ibu Devi Susanti. Ning aku kaget, ora mung aku, anake yo kaget. Perkara ameh rene wae ring kliwon tuku blangkon. Darurat. Nggawa pitik wae apa lah tukaran. Iki janjane nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan Nggih. tumuju sakjroning rompok kula beto kados mekaten Nggih. janjane mengko igati punapa. Ngeten Kaki Legeye, kula niki memakai sak keluargane Bapak Beni Setiawan, Munisi. sepidah silaturahim, kaping kalih ajeng ngejak wangsul putri putrane Bapak Beni Setiawan, kaping 3 niki memaring sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legeye lan iki kangge nebose putranipun kalih ngoten. Nuwun sewu Bapak Beni Setiawan Ibu. Nggih. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisian kula napa sampun ikhlas lain Sampun lahir Nggih batin. ikhlas nggih. Ikhlas badhe kula tampi Ikhlas. mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki Nggih. panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ana. Nggih. Bapak tuwin Ibu. Nggih. Sasampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisian kula. Titiari kalengan badhe ngajak kondur putri putra panjenengan. Nggih. Janjane wonten wigati punapa, Pak? Asing kula hitanake. Oh, dipun hitan. Tawani tenan apa ora? Wantun. Kula tansah saged tamujang kene Gusti mangkel ngapahi hitan lemah kanthi lancar lujeng selamet kali Amin. dari wikara pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten damparan. Nuwun sewu Bapak Amin. dan Ibu. Ing mriku badhe nitepaken wujud penjanur dumateng panjenengan sami. Nggih. Kula suwun Bapak dan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sangadipun bantal utawi kasur anggenipun putri putra panjenengan sare, nggih. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sakbaten gangsal dinten janur punika panjenengan larung
utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak wujuding janur nanging aku ngguak sengkalane anakku kedini kedono. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3 nggih. Kapura saged dadosaken putri ingkang sholihah putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paring jejuluk Prawan Jelagur saha Joko Jelagur. Jangkepi syarat sarana, Bapa tuwin Ibu kula aturi nimbali putra panjenengan kanthi sesebutan ngoten. Kula pating todo Pak nggih. Ger anakku wadon Vio Permata Arnelita Prawan Jelagur. Yen anakku wedok Vio Permata Arnelita Prawan Jelagur. Dalem, Pak. Yen anakku lanang Arka Rizky Setiawan Joko Jelagur. Dalem, Pak. Nggih anakku wedok Dalem, Pak. Vio Permata Arnelita Prawan Jelagur. Dalem, Bu. Nggih anakku lanang Arka Rizky Setiawan Joko Jelagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah sampun menawi dados wigati panjenengan sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Amin. Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuan Ibu, putri putra panjenengan kula pasrahaken dumateng panjenengan sami. Nyuwun pangestunipun Bapak, Ibu damel jimat paripe dayanana kasantosa. Bapak Beni Setiawan, Ibu Devi Susanti, Nggih. purnaning pahargyan kota Kaki legeye. Lili Lege. Niki malah kula dipun betahaken wujudipun embor. Salebetipun ember menika wonten uga rampenipun bok menawi sedaya menika wonten werdinipun tulung diwerdekaken. Wis dadi jamak lumrahe urip ana ing Nggih. tanah Jawa kae kebak adat Heeh. budaya mengko wedi lan samudana. Heeh. Ana unen-unen yen ta wong Jawa aja lali Jawane. Embor, awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing tlatah Singo Candi. Bapak Beni Setiawan, Ibu Devi Susanti wis mlukar Sukerta putri lan putrane. Yen beras kuning. Wiwit suwe ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Mujuti Bapak Beni Setiawan, Ibu Devi Susanti ora lali marang kadang tuwa papat Nggih. cacahe para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danya sohibul waya ana ing tlatah Singo Candi lumeber ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun. Wis dadi kewajibane wong tuwa Nggih. ora mung nglairake maringi jeneng itanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Niki wonten godhong alang-alang apa pelan godhong Mengko wedi yen to Bapak Beni Setiawan, Ibu Devi Susanti kae wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda nering sambikala. Sakbadane duwe gawe utawa hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine kok sasmitaning godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Upat luar mujuti adicara pangruwatan kedini kedono iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat Gusti Taala, para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danyang sohibul wilayah wonten ing tlatah Singo Candi. Kitipun hangestrani para pamirsa kakung semawana putri tinampi ing dinten menika Jumat Wage malam Sabtu Kliwon. Kanthi piwusan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sri Bathara kula gelap sayuta. Ora teges aku nglerokake apa kang dadi panjalmu iki dina kabeh bakal tak sembadani ning aku njaluk sabdiantumu wis saguh. Saguh kaki Len lege. kaya mangko